yen mung kaya bangsane dapurmu ya aja maju ijen. Aja maju ijen nadyan to rangkepo 1000 ora bakal tinggal glanggang colong playu piyu. Sumbarmu kok lagi mentas megoro anyar wani dilat wis siap remuk wis kliken. Kuwi barate anguk-anguk juranging bebaya wedhus prucul ngadepi singa parung. Kutuk marani sunduk. Tanting yuda karo aku mung sing mbok ndelne iki apane? Kowe iki mung wujuding munyo putih, mung wujuding kewan brajacak ngisore manungsa. Ora usah kakang guneman ayo. Yen nyoto lanang ora ge majuh yo. Maju jangka tanganku ora kendiarat penerdiat damel sempal kamu takon dosa bangsat. Ora kok sembah der-deran iki. Ya. Ayo. Wah. Aduh. Ayo tangi yo. Aduh. Yo. Wah. Yo. Ampuh tangan iki. Yo. Wah. Lo. Candak yo. What? Hey,
Ayo. Aduh. Iki jalan. Hah. Wah. Oh. Aduh. Aduh. Ah. Ot at lo ah. Ho. Het hot ki jaluk anu lo ot ah. Yo. Pucat kak. Wait. Oh. Oh, at. Wah. Ah. Oh, et. Ah. Oh, at. Aduh. Alon man. Aduh. Sing sareh man. Aduh. Oh. Nih tim. Ayo panggil. Aduh mu. Aduh yo. Ayo. Out. Yang bendali. Ayo. Wah, parat. Wah. Ah. Loh. Ah. Wah. Soy tambuh kelawan aku Antarja. Wah, Antarja. Iya. Putra Pangkak Pandhawa. Putrane Kanjeng Rama Werkudara. Minggat, ocacan niku. Sapa itu menggon krikil gunung kau? Nyoba kaprawiran ta. Wah, nyoh cobaan. Ayo ngantemo. Wah, parat. Ho!
Hoi, Antasena. Wah. Amuk sawoto sawoto. Wah! Wah, jan enek munyoke barang iki. Walah. Loh. Wah. Yo, cekel bekuk tanggut pengemane-mane. Ayo ngatemu. Hut, hit. Ho, ho. He, ho, a. Hit, hit. Ut, at, ut, at. Hit, hut, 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 aya. Us. Wangel cekelane munyuk iki. Parah. Hit hut hit yo hut hat yo wah yo wah oh oh ah hey oh oh pararan Babu wah bareng bareng aduh kang guru ojo maju siji ora ngopo sewu
Halo babu, halo babu. Halo babu. Pindho tulam. Ibaratnya korpring-pring anu dipilih sing lempong-lempong. Tungkelane kaya Mas. Hesti. Ayo Mas. Maju bareng Mas. Kata Aku mau perjuang sing baeng-baengmu. Sing sekti bodoh maju kene. Ora kok mama-mama. Tangan kok dadi gepuk kowe. Buto kalak sulahmu lundak-lundak. Oh, awas Mas. Bingung. Sopo Mas? Tambuh kawan aku Antarja. Antarja. Iya, sopo? Takon karo aku Paninggas Lingga. Sopo? Paninggas Lingga. Aku tukang sunat. Tukang sunat maju perang. Oh, yo opo sih rek? Kowe ora kelakon tak ketok manukmu ora kelakon kowe. Ayo. Oh, kowe. Ah, kowe. Kowe, aja ngabot wae. Wah. Tuh. Sapa Mas? Antasena iku. Ayo, nganemu. Yo mos nganemu sik. Pul Mas. Aduh. Satu dua. Gatot kocoy. Jan, medun, aja ning dhuwur, medun. Munggau, mudun nangking dasmu.
Wujuan kejegur kuat. Wah. Putra Pandhawa tata Gatiwisaya Indriaksa Sara Maruta Bawana Bana Margana anak-anak Pandhawa anggapmu piye? Ora kena sinangga enteng para ngamarta. Rumangsa gedhe sirahmu mangsa gembelo kuwi ayo. Iki dadya kala prasta Hindu. Aku Hindu Prastala. Ngibarate wenegara pring-pringan coba pilih sing lempeng-lempeng ayo. Tungkelane ayo mono. Anak-anak Pandhawa aja maju ijen arang kepo sewu ora bakal tinggal glanggang cong mlayu tabrak dong bandingan lo sing maju aku sik kowe sik kowe sik oke. Oh, sapa iki? Kakak Prakosa kuwi. Wah, wareku doro ae. Ayo nyoh dodo di dodo ngantem. Wah. Wah. Wah.
Tolne. Wah. Wah. Tolke aku kancaku wis mati arep mbok kapake kowe. Broke patangmu. Wah! Akeh batang pating klimpang, batange perjurit saka keluarga Bentar Parat. Yo, ayo, para Pandhawa, mungsuhmu ora ana liya. Prabamsa tantang ana Pak. Trocok gaman mbuh dadimu. Iki Allah kono.
Apa iki? Oh. Waduh, rada gak penak ini yo. Rada gak penak apa iki? Iblisat. Sopo man namane gaman itu? Loh, amsok, amsok balik. Wah. Kowe amlo. Amlo kowe. Sanes. Sapa kowe? Kula Dimboko. Dimboko? Nggih. Kowe sapa? Piye? Sapa? Lek nomir pamu jareng kopokmu. Nata Mandawa Prabu Baladewa, ala Yudha Karsana curiga nata Wasidadara. Kowe karepmu piye? Karepmu piye? Namake gaman tanpa wiworo karo piye yo? Dele urip basa nyawa sore-sore. Gamanmu ngeneki karo nata Mandawa Prabu Baladewa piye? Kowe ora wani nandingi mungsuh yo. Mung wani musuh kaduan ayo. Saiki momong tetuk karo nata Mandawa sing bondelke apamu le. Sing bondelke apamu yo. Yen dak kandhane ayo. Mumpung nata Mandawa Prabu Baladewa sing sugih pangapura kowe tak pene pangapura. Kowe minggat lho. Minggat. Minggat. Wateke para jurit timbang bali wirang wong bali dai patang. Piye? Piye? Wateke para jurit timbang bali wirang wong bali dai patang parep. Kowe ngucap kok mangkono ngilangi dadan nata Mandawa Prabu Baladewa yo. Tungkak dublandas ora ilang nyauca takon dosa parep. Iblis. Boh. Ayo nganmu. Ngantem katokno budimu banget. Ayo. Nyo dodo ndi cara. Kurang bonyorono kurang gaman dadi kurang seti meguru ayo. Ampian rojo rebutan kok mecamati. Ora oleh kowe kikir iku sampe. Saya utama saged muri kanan. Omong diapro derajat to. Ojo manungsa siji. Rangkep saya ora bakal tinggal. Rangkap kolok payu ah. Jeburu kae kok. Jeburu. Wah. Iki Narendra Mandawa Prabu Baladewa. Aldo kasotin curiga nata Wasidadara. Narendra Sri Mandara kuno anu saking kapak kauling. Aldo sinak taman dadi noro meter. Wah.
Kowe ngeri sing ana ngarepmu ya apa? Sing ning ngarepmu ya apa? Lah kowe genah cutik letong to. Cutik letong dokmu kuwi. Iki Kyai Nenggala Pusaka Nata Mandur Prabu Badewa. Tamake bumi nyeglungen segara sat amung diapurmu sepiro banggamu. Nyoba kowe yo. Nyoba. Engko yen enak tanduk yo. Tugel kulungu e. Wah. Putyar kowe. Ono sing cindelke apane yo? Yen Panseti Mandraguna. Tantena nggon sing jembar wae. Oh. Wah. Oh. Oh. Kakang. Tangi Kang, tangi Kang. Tangi di kok Kakang. Yai tangi. Wah. Hop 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 hop. Wah, ngerimpet teh. Oh. Iblis larat. Ibu koi. Yo aku Hamsa. Woi Hamsa. Kakange Jimbaka ayo. Yen nyoto pusaka mampu. Tamakno nek wah edan bateria. Mati wis. Wah. Wah. Ngono sing tindelke apane? Tangi yo. Oh. Oh. Ah. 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 Kang saya. Ho ah ho ha ho ha. Oh. Nyai Werkudara. Rene odi. Nyai Werkudara. Kresna diteng kakangku piye? Yai, piye Kresna diteng kakangku? Ingkang mapan ana ing sisih kono kae sawangen kae sawangen. Sawangen kae sawangen. Bulan ora ero ninggal langite. Malah nyanyi iki piye? Nyai Werkudara, piye? Sawangen to kae kakangmu ing Mandura Prabu Baladewa nggone tanding yudha karo Hamsa lan Dimbaka yen kaya mangkono carane ora bakal rampung. Ya. Yen kaya mangkono carane ora bakal rampung. Hamsa ke mati dilumpati Dimbaka urip maneh. Dimbaka mati dilumpati Hamsa ke uga urip maneh. Yen Hamsa mati dilumpati Dimbaka maneh urip maneh ngono nganti sak teruse. Mula to yen perang ki aja mung nganggo akal aja mung nganggo akal ning kudu nggunakake akal. Yen perang ki aja mung nganggo nggunakake akal ning kudu nggunakake akal. Yen Hamsa mati dilumpati Dimbaka urip neh ngono terus sak teruse ora bakal rampung perkarane. Banjur piye?
Aku njaluk guh pertikelmu Kresna diteng kakangku. Ngene wae. Yen salah sijine mati dilumpati karo sing urip kae mestine bakal urip maneh. Kudu mati loro-lorone didukumba Werkudara. Iki manungsane ya. Wah. Werkudara. Aku mau kapake ya aku. Colke. Werkudara. Aku mau kapake colke aku. Rasah cerewet. Ora loro. Dimati rasa. Aduh. Kakang Hamso, tulungi aku Kakang Hamso. Wah. Loh. Lagi am sampai timbang kono mati iki piye? Lah genah iki. Sing mateni genah Werkudara iki. Werkudara banget. Wah, lah iki bocahe parek. Werkudara. Ora dewa kakangku piye? Kowe rumangsa kowe gedhe sirahmu ya. Ora rumangsa paing sekti-sekti dhewe rumangsa lanang-lanang dhewe ya. Dianggep aku ora iso ngrapuki perkara ngono piye? Maturi sabar sareh kok Prabu. Sabar. Mbok nggih sing sabar to sing sareh. Ampun kesusu ingkang kados mekaten. Wah. Sareh piye? Mungsuhku direbut karo Werkudara parat. Dianggep aku ora mateni karo dapurane Hamsa timbo kowe mau. Ora. Kok Prabu kula aturi sareh kok Prabu. Ngentengke karo aku, nyepelekke karo aku. Mboten menika mboten. Mboten kok Nyai Werkudara menika nyepelekke kalian Paduka Prabu ing Mandura menika mboten. Ning sejatosipun Nyai Werkudara menika suka sabiyantu kalian Paduka. Ngentengake pedamelan Paduka nggih. Sejatosipun Werkudara menika mboten tega yen semerep kakange adus keringet kados mekaten.
Mboten kok ateges Nyai Werkudara menika nyepelekke kalih paduka menika mboten ning sabiyantu kalih paduka. Oh ngono, nggih. Oh, tak kira nyepelekke aku. Yen ngono ya wis. Iki mau Kamsa mbek Dimbaka wis mati, tegese prajurite saka negara Arga Bentar wis rampung, wis do ilang. Lah ya ngono to, Makarsa. Nggih, makar kados ngaten ndak paduka badhe pundi? Aku tak ngasuh sik. Ya. Aku tak ngasuh sik. Suaraku mentek nganti kaya mangkene. Lah iki Yai Kresna nyarep ning ndi? Koko Prabu piye? Dinten samangke kula kalian Nyai Werkudara kalian Nyai Harjuna ingkang badhe jumangkat ingkang badhe tumandang tumuju wonten negari Giribajra. Saperlu madosi pundhita ingkang nami Prabu Jarasandha, Ren Prabu Jarasandha menika mbekakak ratu cacah 97 negari. Oh ngono, nggih. Oh iya, yen mangkono aku tak melu mboten usah. Ora usah piye to, pun kersane kula kalih Nyai Werkudara kalih Nyai Harjana kemawon. Ngono, nggih. Paduka ngasuh kemawon. Yo. Yen mangkono aku tak leren sik. Iki awakku ya rada legrek ning ya tak kuat-kuatke, nggih. Paduka ngasuh rumiyin. Nyai Werkudara, wah Kresna diceng kakangku piye. Jun Harjuna kula wonten tinimbalan kang dawuh Koko Prabu. Ayo aja dida-dida enggal tumuju ana ing negara Giribajra golek Prabu Jarasandha minangka kinangra saron tumbal sesaji Raja Sayadara. Ya Kresna diteng kakangku. Kayune ndak reta Purwasa Jati Pangirajagat Godhong Kinarya
jembar kalangane ya sura sura Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Muga sing jawab salam kuwi tak dongake rezekine lancar, rezekine akeh, rezekine jembar. Amin amin Allahumma amin. Ora krasa wis ngancik ing gara-gara. Wah jan. Iki tak karo leren-leren sedilo iki mau sabetan ya wis tak mumpeng-mumpengke. Lah iya leren sik. Lah iya. Wayahe lagu-lagu neh. Iki marga wis wis jam 3 punjul seprapat. Iki ra ketang ngonekke sak lagu. Sak lagu apa rong lagu neh. Cukup. Lah iya, jarine sinden-sinden sak lagu ae, Truk. Ha iya. Aku iki pokok tenan kok wong rasan-rasani krungu aku. Tenan, wong kapanane wong rasa-rasa ya krungu. Ha iya. Iki tak wene kanca-kanca, Co, iki enake ngonekke lagu apa sing kirane sigrek ngono, Co? Banyuwangenan monggo. Lagune apa, Co, sing kirane gawe semangat neh. Lah iya. Mas Barok napa badhe serampat ngono ta apa pripun? Wah, aku ora mbayangke Mas Barok serampat iki rambutnya ora miber-miber. Apa Cok, kenake lagune apa Cok sing kirane lagune apa iki enake iki? Mak Kualon yo Cok ya digarap cara jangeran. Dadi iki ben ora sia-sia nggone nekake gamelan Balian. Gamelan Bali. Sing nyanyi ben lenggah wae iki wis merga. Ojo, Mak Walon digarap cara jangeran. Monggo Co, Mak Walon Co.
iki emakku walon karo ngantuk ana bapak ison digendong jaluk paran ison kelakon bapak menyang senyora di tembok aduh paman riko kanan ison kudu eling riko ambi dosa matur sembah nuwun Mak Kualon. Ayo mati lagune Mak Kualon. Matur nuwun ning Mak Kualon. Kang Gareng Bagong apa terus apa terus Helen sawangen saka kaduan Bapak Semar karo bendarane dhewe Ndoro Harjono nyedak mrene lungguh ngisor Kang Gareng yo. Begak sadulita mel menika kados Ndara Kuraden Ndara Harjuna iya Kakang Semar nggih wonten wigatos ingkang pundi Den Kakang Semar nggih kula wonten dawuh dina samengko para Pandhawa bakal nganakake sesaji kang aran sesaji Raja Soya. Sesaji Raja Soya kuwi salah sawijining syarat sarana. Ya kuwi kudu numbalake salah sawijining ratu ingkang duweni watak angkara murka. Mekaten iya Kakang Semar. Nggih. Lajeng Ratu pundi ingkang minangka sarana tumbal saji Raja Saya menika Gus? Ora ana liya Kakang Semar. Nalindra ing Giribadra jejuluk Prabu Jarasandha. Prabu Jarasandha. Iya, pancen bener kok mangkono. Nggih. Menika malah langkung sae Gus. Menika malah langkung sae. Dinten menika ugi ingkang jejuluk Prabu Jarasandha menika miturut kabaripun menika nggih gelar wujudipun sesaji ning sesaji kunjuk marang Sang Hyang Kala kunjuk mening Sang Hyang Ludra naminipun sesaji Raja Ludra syarat-syaratipun sesaji Raja Ludra menika kedamel kakak ratu cacah 100 negari lah kamangka dinten samangke Prabu Jarasandha menika sampun ngundara ratu cacah 97
genep ratus namung kirang 3 Gus menawi sampean menawi para Pandhawa menika badhe mejahi Jara Sandha menika malangka sae awit mateni ratu siji ning nguripi ratus nggih mateni ratu siji ning nguripi ratus iya pancen bener kaya mangkono Kyai Semar wis ayo aja tidak kaget tutno sak laku jantraku tumuju aning negara Giribajra Kakang Semar nggih monggo kula dherekaken Gus Tole Gareng Petruk lan kowe Bagayuh ngetutke bendarane dhewe tumuju negara Giribajra Tole Paralian Tan Samar pamoring sukma sinukmaya inahya ing ngasepi sinimpen delenging kalbu Nyai Werkudara wah karesna diteng kakangku piye kowe roh kang mapan ana ngarep iki nadyanto gunung nanging dudu sembaranganing gunung dudu sembaranganing gunung iya
Iki mono kang mapan ana ning ngarep iki mau jeneng iki mono jenenge Gunung Candra Gunung Candramuka. Ora mulai esuk iki utuke rada ngebleng. Lho iso ngatem karo aku piye iki? Wah wis ora aturan tenan. Iki mau iki ngono jenenge Gunung Candra ya Gunung Candramuka apa lali aku rek. Iki mono kang aran Gunung Candramuka. Gunung apa ya kok lali aku? Tenanan ya aku lali rek. Apa jenenge? Wes jan arek. Anggap bae iki mau jenenge Gunung Candramuka ya Werkudara. Iya. Gunung iki mau iki mono minangka tapel wates. Minangka tapel wates negara Giribajra. Gunung iki mono minangka tapel wates negara Giribajra. Iya, Werkudara. Ah, gunung apa to? Gunung Setyaka. Aduh. Iki mono kang aran Gunung Setyaka ya Werkudara. Iya. Gunung Setyaka lah, Gunung Setyaka iki mono minangka tapel wates negara Giribajra. Kowe roh bunder-bunder mapan ana ing pucuk gunung ke apa? Wah, bunder-bunder mapan ana pucuk gunung. Ya. Cap katon, cap ora ya. Kemono wujude tambur, kemono kang aran tambur Gura-Gurnita Werkudara. Tambur Gura-Gurnita. Iya. Tambur kae nadyanto wujude tambur nanging kemono uga dudu sembarangan ing tambur. Tambur kemono bisa muni tanpa tinabuh. Tambur bisa muni tanpa tinabuh ya. Tambur kae ora ginawe saka lulang kebo, uga ora ginawe saka lulang sapi, ora ginawe saka lulang wedhus. Ning kemono tambur kae ginawe saka lulanging manungsa. Tambur kemono iso muni tanpa tinabuh lamun ana manungsa ingkang wanuh-wani ngliwati tapel wates negara Giribajra iki. Tak critani Werkudara. Tambur kemono ginawe saka lulange manungsa. Ngene. Jaman biyen ya sing dadi nalendra ana negara Giribajra kuwi dudu Prabu Jarasandha. Ning Prabu Bryodata kuwi mono bapake ramane Prabu Jarasandha. Ya Prabu Bryodata kuwi mau. Lah, Prabu Bryodata kuwi mau wujud kuwi mau nalendra sing duweni bojo loro ning ora duweni anak. Duwe bojo loro ning ora duweni anak ya. Duweni bojo loro ning ora duweni anak. Lah bingung penggali Sang Prabu Bryodata banjur tapa ana ing tengahing wana. Saking gentur tapa bratane ana dewa sing mudhun. Ana dewa sing mudhun gawa wujude pelem kang aran pelem pertangga jiwa. Dene dayane pelem kuwi mau yen lamun to dipangan iso nuwuhke anak. Lah seneng Sang Prabu Bryodata banjur mulih nemoni karo bojone sing loro kuwi mau. Sak tekane ana ing omah Prabu Bryodata bingung pelem iki arep diwenehke bojo sing enom apa bojo sing tuwa. Lah kuwi lho angele duwe bojo loro kuwi ngono. Kudu bisa adil. Iya, ora usah cerewet. Lah Prabu Bryodata bingung pelem kuwi mau arep diwenehke bojo sing siji apa sing keloro. Lah saking bingunge Prabu Bryodata pelem kuwi mau disigar dadi separo-separo.
sing separone kanggo bojo sing nom, sing separone kanggo bojo sing tuwa. Lah ngandut lawase 9 wulan 10 dina brol jabang bayi ning kaewaning jagat merga saka pelem sing disigar separo-separo ki mau jabang bayi sing metu saka guwa garbane ibu ki mau uga separo-separo. Lah Prabu Bryodata isin ing atase Nalendra sugih kok duweni anak kok sing cacat. Lah banjur Prabu Bryodata ki mau mbuwak karo anake sing cacat ki mau ana ing tepining alas. Anake kuwi mau diguwak ana ing tepining alas. Lah sak banjure bayi sing separo-separo kuwi mau ditemu karo wujuding wewe wedok, wewe tuwek. Bayi sing separo-separo kuwi mau ditempukke dadi siji. Lah banjur dewasane sang bayi ya. Dewasane sang bayi banjur males hukum. Goleki ramane sing jejuluk Prabu Bryodata ane negara Giribajra. Digoleki lah saking wengise Jarasandha kuwi mau bapake Prabu Bryodata kuwi mau dipateni. Bapake dipateni. Dibeset sing dadi kulite diklontok, sing dadi kulite dienggo tambur. Ya kuwi tambur sing mapan ana ing dhuwur kae. Mula ya tambur kemono bisa muni tanpa tinabuh. Kemono sejatine sukmane Prabu Bryodata kang njaluk disampurnakake. Arjuna kula wonten tinimbalan kang adhawuh Kaka Prabu. Tambur kae panan, tambur kae sirnakna bareng sampurnake nyampurnake patining Prabu Bryodata Arjuna. Tambure wis sirna. Ayo Werkudara gage tuju aning mlebu aning negara Giribajra. Goleki endi to sing jeneng Prabu Jarasandha minangka genepe tumbal kinarya syarat sarana tumbal sesaji Raja Surya. Werkudara ya kresna diteng Kakang. Woi, sapa iki ha? Alek.
Buta Pandhawa tata katiwisaya Indriyaksa sara marupta sapa iki ora manungsa sing wanuh-wani lebuhaning Gala Giri Bajra sapa kowe tambuh kelawan aku Panenggak Pandhawa Raden Werkudara aku parat wah kelebon mungsuh ora weruh Gus ibarate kowe wedhus pucuk ngadepi singa barong kowe lumebu aning kandang macan macane dina iku wis wayahe mati ayo ora usah kakang guneman sing tanpa guna nyoh dodo didodo iki Werkudara ora kelakon gigit sungkup ngapel pedhot kowe piyanggonmu tanding yudha karo Jarasandha Werkudara kowe menang apa kalah Jarasandha wong ampuh sekti tak dugang ya ora apa-apa ora kowe iki menang apa kalah Jarasandha tujeb nganggo kuku Pancanaka ya ora apa-apa menang apa kalah Jarasandha tungkak tak biantingke ana watu gilang parandene ora dadi apa-apa Yai Werkudara wah Kresna githeng kakangku piye saka awal ki mau aku wis kandha to aku wis kandha karo kowe yen Jarasandha kae iki dudu manungsa lumrah kae ngono dudu manungsa lumrah kae mono manungsa sigaran kae mono manungsa sigaran mestine kowe wae ngerti pengapesane karo Jarasandha wah iya
Ayo Werkudara rene. Wah. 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 Landak Dara Santa dening Werkudara. Tangan kiwa den glandang ngiwa, tangan tengen digelandang nengen. Sakra sigar Sang Dara Santa. Sirna sang lalaning bumi Sang Prabu Dara Santa. Wah! Ah! Wah! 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 Nuta laruta saking Gudha sang Gurukula lamun tanutusa sang Sri wah wis kasembadan anggonku mateni ratu sing duweni watak angkara murka Dara Santa Kresna diteng kakangku. Iya Werkudara, iya syukur bagus yen pancen kowe mangkono. Kyai Werkudara, piye Kresna diteng kakangku. Ngene wae ya. Ringkesing cinarita iki mau wis genep syarat seranane anggoning Pandhawa nganake Sajirajasuya. Iki ringkesing crita Sajirajasuya wis kasembadan. Iya Kresna diteng kakangku. Engko wis kasembadan anggone para Pandhawa nganake Sajirajasuya. Iya. Yen Pandhawa nemahe kamulyan mesti ana sing ora seneng. Lah sawangen ana ing sisih kono kae ana bleduk kang mangapampak kae para balaning Kurawa tak rampungane. Wah. Lagi piye aduh para Pandhawa kasembadan anggone nggelar sesaji agung Sajirajasaya anggepe piye dupeh kowe iso gawe Sajirajasaya ngono iso gembela mustakamu ya iso gegeden mustaka kowe ayo para Kurawa dikruyuk para Pandhawa kenceng Bratayuda.